melu iki. Iki sapa? Wong sakmene iki sing jeneng Janaka sapa? Kok takon Janaka kowe sapa? Jenengku Bambang kuwi Sanggeni. Ya. Yen kowe golek Janaka apa ketemu arep ngopo? Kakang Mas kepareng badhe kula ajar langkung rumiyin aja. Bocah iki rada nyenengke. Suarane cilik ning leh bengok banter. Nyumpleng-nyumplengi kuping jangkrik. Werkudara iki gawur kudara iki ngono kuwi. Mas aku awae kancane di blegom-blegom. Kowe wis sanggeni, dasar kapal nyoto. Wong iteng-iteng. Wong iteng cilik karo wong iteng gedhi. Wah, rada nrunyap. Iki lak geceke ndase. Kose aja wong bar ngeman kok ngecek ndase iki. Sajake kok kaya ning sing ora beres ning kayangan iki. Wewadi apa kang sinengker? Kaya apa kae cemlorot mapan nang kawah Candra Dimuka. Eneng apa iki? Peksi manyura sawung kluruk analungi wancine wos kakate enjang ayo rawang amiwiti natapi rarukun limo Mreyana kang sinandhang ing donya tumekeng akhir ingkang mapan ing kawah Candra Dimuka umup kaya kinebul genine mangalap-alap kaya ndilat-ndilato ing kono sampun tumandhak jabang bayi putra Raden Janaka ingkang patutan pansang Dewi Dresanala ing nalika sumala dening Pandya Bathari Durga kacemplungaken mapan jroning kawah Candra Dimuka. Eling-eling bayi maksih suci datan darbe dosa lan keluputan. Watara panas sing geni kaya ora bisa nyiksa dayaning bayi. Bayi ora mati. Ana kalewaning jagat bayi ora mati nanging saya gedhi. Bayi mboten pejah malah mundhak gagah. Mijil saking jroning kawah jabang bayi anak Janaka lan Dresanala.
Undang kanjeng Om awik nam astu mana Nyoto klodhaning atitan bisa bedah kutaning pasti budidayane manungsa datan bisa ngungkuli garis sing kang maha kuwasa Jabang bayi putu Bathara Brahma putra Raden Permadi kelawan Dewi Darsanala ingkang kabudidaya dening Bathari Durga supaya pejah jroning kawah malah nampa wujuding anugrahan saka Gusti kang akarya jagat ora mati dadi gedhi mboten seda nanging saya mundhak dewasa ana kalawaning jagat saisine jabang bayi Najanta Najanta bebasan urung ilang pupuk lempuyange nanging parandene ndarbeni wujuding kawaskitan ndarbeni wujuding kadigdayan tur tamus bisa tata jalma bebasan kaya didus banyu gege tanggap sasmita ki ora semar sapa kae lae ana pawongan amba ana pawongan gedhe ingkang nyendal saka papan dunungku kowe sapa mbah kowe sapa bergegak-gugak sadulita mel eneng bocah gantenge kok kliwat ukur bocah bagus yen kowe takon karo aku jenengku Semar Badranaya. Aku ingkang nyawan kowe saka kadohan. Kowe dipuja supaya mati, ning kowe ora mati, malah kowe antuk wujuding kanugrahaning widi. Kowe dadi bocah ingkang jronet, dadi bocah ingkang bagus pekik ing warna. Kowe sapa, Mbah? Aku iki Semar Badranaya. Mbah Semar. Iya. Lah banjur aku iki sapa? Rumangsaku weruh-weruh aku kok jumedul ana ing papan sing panas nang pengrasaku ora panas. Kowe dicemplungke kawah ben kowe kobong, ben kowe mati. Ning merga kapayungan dening Gusti kang akarya jagat kowe ora mati, Gel. Gandeng kowe mapan ana jroning kawah, kowe amor karo bangsaning Wisa. Bangsaning Geni utawa Agni utawa Dahana kowe tak wenehi jeneng ya cah bagus kowe tak wenehi jeneng Bambang Wisanggeni Sineksen jagat saiki nyata laruta saking kuda sang guru kula yen tan mutusa sang Sri aku kok wene jeneng sapa kuwi mau Bambang Wisanggeni. Ha terus engko nek nganti ngundang piye? Ha ni ya kenek, Mbang ya kenek. Wisang ya kenek. Yen aku duwe jeneng monggo sak ngertiku sakabeh kang lair ana ing jagat raya ki yekti ana sing lairke Mbah Semar. Aja mok pedhot-pedhot.
Kowe iki ambak ngerti tembung kok kowe iki antuk kaeloaning Gusti. Kowe ora eneng sing marai guneman, kowe iso omong dhewe. Ora eneng sing marai suluk, kowe iso suluk dhewe. Ora eneng sing marai adan, kowe iso adan dhewe. Pancen kowe bocah lantip. Mulai iki dina kowe kudu weruh, wong lair ning alam donya iki wong enek ki mesti enek sing ngenekake. Wong lair kuwi mesti enek sing nglairke. Kowe duwe bapa, duwe biyung. Bapakku sapa, biyungku sapa? Aja takon karo aku. Wong aku mung nemu kowe kok. Aku ki mung nemu, ngono lho. Kowe nek pengen roh iki sing Murbawasesa jagat saisine kowe munggah ning kayangan. Enek papan sing jembar tanpa tepi ya kuwi perpat kepanasan. Neng kono enek para dewa. Kowe takono dewa-dewa. Sapa bapakmu, sapa ibu utawa biyungmu? Nek ora ana sing gelem nuduhke, kowe duwe kadigdayan. Kowe iki lairmu ning geni duwe kadigdayan ora kobong. Apa wae sing kok cekel mesti bakal remuk. Apa wae sing kok cekel bakal ajur mumur yen kowe ngetokke kemayan. Yen dewa ora nuduhke, kowe kena tak wene wujuding Purbawasesa. Dewa Jatasana kabeh. Oke, Mbah. Kok balik? Jatos ki apa to, Mbah? Lho, lah kowe iki ora mudeng lho iki. Aku urung tau ro lho Jatos ki apa dewa-dewa nek ora ndudoke sapa bapakku, sapa biyungku, Jatasana. Jatasana karo Jatos ini. Kuwi ora padha. Ora padha. Jatasana ki Antemana. Antemana karo Antem ini ora keneng ki ora banyol lho. Tak sampluk ndasmu lho kuwi rumahku. Karo setelan apa piye rumahku kok. Antemana nek perlu kowe ngamuk punggung. Golek ana dewa sing tangane papat, tangan roh. Iki tangan, iki kuwi sikil. Tangan ki ndi? Iki wirung. Iki kuwi rambut. Iki udel. Tangan ki sing ndi, Mbah? Tangan ki iki. Ha, iki lho. Iki karo iki tangan. Lumrahe wong urip ning alam donya ki tangane lho. Lorek, loro. Kok lorek ki panu apa piye? Golek ana dewa tangane papat kuwi panguwasaning dewa. Kuwi mesti weruh sapa sejatine kowe, sapa bapakmu, sapa ibumu. Nek ora do wangsulan. Ngamuk, nek perlu kayangan obongen ya. Oke. Ki anake sapa ya bocah iki? Kok roro nyelempit ning kawah. Lah kok nyelempit ning kawah lho bocah. Ning kawah ning sela-selane geni kok ora kobong. Selagine wesi wae lebur, selagine barang sing atos wae kuwur lho diplungke kawah. Bocah iki kok ora apa-apa kok megek malah kipas-kipas. Wisan geni tak tutke saka kaduhan, engko mesti roh sapa jatine bapakmu. Donya prasangka windu wiyat hamung lir gumampang mletik mangkala. Kuku sing sewaulo namung lamat. Kowe sapa? Ulun Bathara Indra. Ya Bathara Surapati. Surapati? Kita sapa? Bambang Wisanggeni. Kowe bangsaning dewa. Dasar kepanyata ulun iki dewa. Bagus. Yen kowe para dewa, kowe rombongan dewa aku takon karo kowe. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho, ulun ora weruh. Ora weruh Jatasi. Loh. Woi. Ora weruh
Jata sing keparat kudu karepe. What? Modar kowe. Wah. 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 Waduh. Bocah edan. Wah. Kowe meng wawa ora iso omong liyane to kowe iki. Kowe sapa kok ubel-ubelan gombal ndasmu? Ndasmu dhewe iki. Iki bangsaning dewa. Adat sing wis sing tak ruwi wong ubel-ubelan gombal ndase iki wong mumet. Kowe sapa? Bangsaning dewa. Sapa jenengmu? Bayu. Bathara Bayu, ya Prabansana. Wono to? Prabansana. Lah iya no. Yen ngono kowe dewa, dewa. Tudono bapakku. Kowe sapa? Wisanggeni. Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ora kok dudone do takon dosa. Kelakon tak gewek-gewek kowe. Gewek-gewek ki apa? Dudu karepe dhewe Bayu ngisore kowe ngajar Bathara Indra. Pengen modar dadakan kita kudu bali. Ora bisa. Tudono bapakku. Ora perlu. Modar. Aduh. Wah. Wah. Aduh bokongku dhewe. Wah. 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 Meng tolah-tolah kaya entung. Kowe kok ngajar Bathara Bayu, ngajar Bathara Indra. Indra? Lha iya. Kowe sapa? Ulun Bathara Yamadipati. Pokok tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku kok ketok dewa. Ora roh, tak jotosi. Kowe sapa? Bathara Yamadipati. Nganggo Bathara genah kowe dewa. Dudu. Aku dudu kok. Aku dudu dewa. Kowe dudu dewa? Dudu. Nek dewa tak ajar ora roh sapa bapakku. Kowe dewa apa dudu? Dudu. Oke, nek kowe dudu dewa ora apa-apa. Oh, bayi pekok. Tak apusi ora kenek wong aku iki jenenge iki ngangge Bathara ya genah dewa to, aku ki bangsane dewa kok. Nah. Lho, lah kok wis ning kene apa nggih mek mubeng ngene tok kok. Makane terus ora ana bablas teko kono apa piye? Kowe dewa dudu dewa. Bapakku sapa? Biyungku sapa? Wah, ora kok tujoke do takon dosa. Modar wae. Salah papapong gembiyong paru doyong lekece kali conde sapa sing gawe uwik lekater ku geruk adi gurem
Adi guru Kakang. Lah nggih, guru nek ora ngerti tindak tanduke kleru jenenge gurem mawon penyanyi. Kleru ulun mapan ana ngendi? Ah wong kleru ora gelem ngaku kleru. Wong salah kok ora gelem mangan kabel. Cetha kalamun to paduka menika najan ratu rajaning dewa ning kirang pertitis. Menika jabang bayi anak Dersanala, anak Janaka ngamuk punggung menika panjenengan sing kudu tanggung jawab Adi guru. Palugon laku ning lekas lukita lungiting kidung kadung kadreng momong memangun manah rahayu umilahing sekaring bauna langgeng mangas tunggara sidam rasa hangheng yah ini kok hangheng umilahing rasa umilahing kowe dewa tangan papat sapa kowe ulun Bathara Guru kita sapa? Lho kok malah takon to? Aku Bambang Wisanggeni. Aku teko mapan ning kacangan kene. Kayangan nggih, kayangan. Ora ana nira goleki lan pengen petuk karo sing jeneng Dewa Tangan Papat ya kuwi kowe. Bapakku sapa, ibuku sapa? Ulun ora ngerti. Ulun mboya weruh. Yen ora weruh, jata si kowe. Guntur geni, guntur angin leburen bocah iki. Nyoto tan tedas tapak paluning pandhe sisaning Grenda Wisanggeni yen kepengin weruh sapa wong tuwa kita ulun minta pangapura wong tuamu ranana liya pamadya Pandhawa Raden Janaka ibumu Dewi Dersanala mudhuna ing Madyapada Wisanggeni matur suwun. Mboten dihukum bocah menika. Mboten Kakang. Mboten pateni, mboten Kakang. Kula bong mboten tedas. Kula tibani guntur angin mboten tedas. Kula tibani guntur geni mboten tedas. Mang tibani guntur 6 kemawon. Lho ora wayahe. Pripun kula pun lebda ing karya tetep menika anak Janaka lan Dersanala Kakang. Wah, perkinjong kembyong warudaya. Mbah Kakung. Ya Kung, lho kok kangkung. Bapakku Raden Janaka, ibuku Dewi Keder sapa ngono lho? Keder Nala. Lho Nala niku ati, Keder niku getaran. Tegese getaran hati niku ibu sampean. Kuwi sapa ya kuwi? Lho kok sapa kuwi ya ibu sampean ngoten. Nek ngono sampean putrane Raden Janaka, mang mudhun ning Madyapada. Pokok petuk wong bagus niku Janaka. Madyapada ki mang wonten ngriki tak sawatne medhun sampean.
Koko Prabu. Oh, Arjuna. Nata Kresna ngandikanira Yayi Werkudara Yayi Janaka kok malah mudhun ning Madyapada. Wah, disusul ning kayangan malah turun. Werkudara ki apa? Turun ki apa? Mudhun. Oh malah mudhun kowe piye Jlamrong? Koko Prabu nyuwun pangapunten pahargyan tingkepan boten tamtu. Kula kaliyan Yayi Dresanala dipun pisah dening Kanjeng Rama pukulun Bathara Brama. Sabab Dresanala kapara kadhawuh kaliyan Dewa Srani. Lho. Kaya ngono Janaka. Boten dawuh Koko Prabu. Lho sapa iki? Ao ae oe ae oe ae oe ao ae aja melu wong ora iso. Iki kok ngerti laras to bocah cilik iki. Ao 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 ora ngerti laras Werkudara melu iki. Iki sapa? Wong sakmene iki sing jeneng Janaka sapa? Kok takon Janaka kowe sapa? Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya. Yen kowe golek Janaka upama ketemu arep ngopo? Kakang Mas kepareng badhe kula ajar langkung rumiyin aja. Bocah iki rada nyenengke. Suarane cilik ning leh bengok banter. Nyumpleng-nyumplengi kuping jangkrik. Werkudara iki gak Werkudara iki ngono kuwi. Mas aku awae kancane di blegong-blegong. Kowe Wisanggeni, dasar kapur nyoto. Wong iteng-iteng. Wong iteng cilik karo wong iteng gedhi. Wah, rada nrunyal. Iki lak geceke ndase. Kose aja wong bar ngiman kok gecek ndase iki. Upadi Janaka ene apa? Janaka ki bapakku. Ibuku Dewi Dresanala, jenengku Bambang Wisanggeni. Anakku nggih. Malah turu ning joglangan lho kiyaine kok. Ngantuke kliwat ya kaya. Oh. Ndara Janaka niku anak sampean sing nemokke kula wonten kawah Sidikara supaya mati ning mboten mati. Mangajak goleki Dresanala nggih Den. Dipun beta kalian Dewa Srani Amuk Suramrata Jayamrata mangsa imbanga Dewa Srani. Lah. Kene lho. Amin ya Mbak Kong. Iki apa to? Semar ki apa to? Mar kowe ki apa to? Rumah samu ki pipa apa piye kok ya? Mboten sengaja. Ora sengaja. Nggih. Niku anak Ndara Janaka kaliyan Ndara Dresanala. Di upakara supaya pisah kok malah anake lahir.
Wah, bocah sing iwahe iki mau anak Janaka. Ngepaken dawuh, nggih disusul wonten Tunggul Malaya. Wong kok geger kok nggih pancatan. Nyata laruta saking Gudha sang guru kula yen tan mutusa santri aku ki tresna lho karo kowe lair terus ing batin ora ana wanita ing jagat iki sing bisa ngrenggani jantungipun Kakang kejaba amung kowe ora sudi balekno aku ana ngarsane Pangeran Janaka aku ora tresna karo kowe sing tak tresnani mung Raden Janaka ora usah njunjung derajate Janaka kae menungsa lumrah aku anak dewa gelem ora gelem manut dadi jatuh kramaku Darsanala ora minggat mati kowe yo ala sing nulungi kok bocah monggo jare Ndara utawa Raden Janaka ki jarene tresna karo aku lair terus ing batin nyatane bareng aku digondol karo Dewa Srani irunge Janaka ora ketok gombal wong lanang keparat wong lanang mung ngumbar tembung Janaka wong kokean bojo ki ya ngono kuwi jare tresnane nyatane babar pisan ora ketok sing nulungi aku malah bocah wingi sore bangsane dinosa iki karepe piye iki Janaka ki ning endi to jare janji tresna lair tusing batin gombalmu ki Janaka ki ana ngendi Janaka ki jare ketok Janaka ki jare Janaka ki piye kabeh hihihi sapa iki kok anjir ning ngarepku sapa iki Pamat ndhewe wiye Janaka ora ketok irunge ora ketok Pangeran Janaka Pangeran Janaka kula tresna panjenengan Pangeran panjenengan nyusul Pangeran iya kaya malik ndase barang lho sok meneki aja rasan-rasan pun Kakang tresna karo Siadi Dewa Srani wis diajar dening Wisanggeni cah cilik ki sapa ponakamu kuwi anakmu anake dhewe Yayi mosok Pangeran putra patu kok kalian kula oh Pangeran Pangeran Sapa? Wisanggeni, anak Janaka lan Darsanala. Ora minggat pecah ndasmu. Wow! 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 Ya! Wow! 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 Wis terima-terima ya kula Janaka wis bali saena ing bali dudu jodohmu Darsanala kae tak goleke jodoh wong liya ya nggih ibu ha